Para hadirin monggo kula panjenengan sedaya pirengaken maidha asana saking Romo Kiai Muhammad Hasan Wahyudin dari Indramayu Konca Indramayu. Waktosipun kula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati aparatur kepemerintahan desa tanapi kang mewakilinipun bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus bapak ibu tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara khatmil Quran. Putranipun muga-mugia dados anak-anak kang soleh, anak kang bakti dateng wong tuane, anak kang nurut dateng perintah yang Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Karena Al-Quran punika adalah panduan uripe kula lan panjenengan sami menusa. Kira-kira priben carane urip iki bisa selamat dunia sampai akhirat. Makanya dipaih aturan ning Allah subhanahu wa ta'ala. Kita menusane aja melang, aja wedi, aja susah ketika uripe kula lan panjenengan sami diatur dening Allah subhanahu wa ta'ala. Karena derajat manusia semakin tinggi derajatnya di dalam kehidupan, maka akan makin banyak aturan ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Jadi nalikane uripe kula lan panjenengan sami emong diatur, ora gelem nganggo aturan, konene bakal dadi satuan malah keaturane urip lah. Ki yang mangan ya mangan, ki yang kawin ya kawin satuan mah. Tapi bakal menusa urip ning alam dunya ki kudu ana aturane. Semakin dhuwur derajate kula lan panjenengan sami, maka semakin banyak aturan di dalam uripe kula lan panjenengan sami. Nanjak dadi RT ya ana aturane kudu yang teka rapat.
Ya kok nanjak maning dadi kuwu malah tambah ake maning aturane apa maning ketika dadi bupati, dadi gubernur, dadi presiden malah tambah ake aturane. Maka kula lan panjenengan sami menusa ketika dipai aturan iku sebenere lagi nanjakaken derajat uripe kula lan panjenengan sami dari manusia biasa menjadi manusia yang luar biasa. Nah, karena kula lan panjenengan sami dipai aturan. Apa aturane? Inggih punika kitab suci Al-Qur'an. Makane kula lan panjenengan sami wong Islam ya kudu belajar tentang Al-Qur'an supaya apa? Supaya uripe adem, supaya uripe ayem, supaya uripe tentrem. Inggih punika kudu nganggo aturane Gusti Allah. Kenapa uripe kula lan panjenengan sami ora adem, ora ayem, ora tentrem? Karena selama ini kula lan panjenengan sami uripku nganggo aturane dhewek. Akhire dadine ruwet. Dadi jek kudu nganggo aturan ajaran agama Islam, kudu nganggo aturan yang Allah Subhanahu wa ta'ala. Aturan yang Allah ini dijekang anak ning kitab suci Al-Qur'an. Makanya Al-Qur'an iku awale mapituah, akhirnya dadi pitutur, pituture dipelajari, akhirnya dadi pituduh, pituduhe nalikane dijalanakan maka bakal dadi pitulung. Ya, dadi bengikin ngajine pitu sing ngawit pituah. Pituah ku apa? Pituah itu adalah omongan yang belum bisa dipahami oleh seluruh makhluk, arane pituah. Baka pitutur berarti omongannya menungsa. Kenapa Al-Qur'an itu dibilang pituah? Karena bengene Al-Qur'an ku durung ditulis tapi omongannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Al-Qur'an itu adalah kalamullah. Kok bisa jekang dadi pitutur? Kan kalamullah itu bila sautin bila harfin. Kalame Gusti Allah iku laka suarane langkah hurufe. Kenapa sekian malah bisa dadi kitab, dadi tulisan? Yaitu kalamullah konene diterjemahaken ning Kanjeng Nabi dadi awale pituah, akhire dadi pitutur. Loh kok bisa jekang nalikane menusa iku parek karo apa bae, karo sapa bae, senajana laka hurufe, senajana laka suarane, yakin bisa paham. Syarate kula lan panjenengan sami keparek. Ya, nalikane kula lan panjenengan sami keparek kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, yakin kula lan panjenengan sami bisa paham tentang kalamullah. Tapi karena kita ne ado karo Gusti Allah, ya orang ngerti Gusti Allah ngomong apa. Jadi jekang dadi ya kula lan panjenengan sami syarate awale apa? Supaya bisa ngerti, supaya bisa paham, awale kudu keparek. Nanti bakal wong wis keparek mah ora susah kanda, ora susah ngomong, gak paham. Ya sampeyan bening arep uman nanduran, ya kan tanandur ceplik, tanandur wiwitan, pokoknya diopeni sing awit cilik, disirami nggal dina, dipupuk, ya kan begitu anak penyakitnya di obat. Salah sawijining dina wiwitan sing ditandur ki jagate panas, langka udan, waya metu singuman deleng wiwitan pada alum. Ngerti beli sampian wiwitan kin pengen apa? Pengen disiram, ngomong beli laka suaranya, laka anak hurufe, laka kok bisa paham? Kok bisa? Pak, ya karena keparak dong kita si ngopeni je. Lamun dudu si ngopeni kan bujar yang kono harap palem harap beli endeke siapa? Tapi karena kita si ngopeni orang ngomong laka suarane, laka hurufe. Tapi kita si ngopeni ki ngerti ai durung disiram gini. Maksudnya wis pokoke apa baik, siapa baik, bakal wis keparak paham. Iya, duwe anak merengut, wis wero, duwe pengenan berarti bocah iki.
Iya, ora kudu ngomong, ora kudu kanda. Ya, jadi ora kudu ngomong, ora kudu ngandang pada bae wong rumah tangga, wong suami istri wis 20 tahun berumah tangga. Masa kudu ngomong dari dilirik begitu ndeleng rabi merengut bae wis weruh lah keduite. Nggih mboten? Iya, jadi apa saja kalau sudah dekat dalam kehidupan kula lan panjenengan sami wis ora kudu kanda, ora kudu ngomong. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah manusia yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kalam Allah yang tidak semua orang itu bisa paham, tapi Kanjeng Nabi mah paham. Akhirnya kalam Allah mau dirubah menjadi pitutur kehidupan manusia. Mung karena Kanjeng Nabi ne wong Arab, mangka tulisane bahasane Arab. Oh, kuno ya iya kun ku awale pitua, akhirnya dadi pituture bakal dipelajari, akhirnya dadi pituduh. Priwen carane urip, kabeh wis ana kabeh ning Al-Qur'an. Dadi pitu. Ya karena dalam kehidupan manusia ku ngitungnya ku pitu, dinane pitu. Ya kan kita tawaf ngubengi Ka'bah ping pitu, sa'i sopa marwa bulak balik ping pitu. Umure menusane gak dihitung ku pitu. Masa jangan serem. Maka bocah durung umur 7 tahun ditung beli. Ditung dorong harus sembahyang harus beli pujareng. Kono kader masih bocah cilik, tapi begitu wis umur 7 tahun itu sudah wajib dididik mingkula lan panjenengan sami. Lamun beli gelem sembayang kah wis kena disabet. Kapan? Nalikane anak umur pitung tahun. Jadi dihitungnya ku menusa ku umur pitu. Ya kan sing ngawit pitu 14 selikur 28. Kok liesok bae titenana. Ya kan mulai dihitung itu mulai umur pitung tahun, kok kehitung maning umur 14 tahun, kok kehitung maning umur selikur tahun, kok selikur 28. Mana sok ditene mulai umur 7 tahun tambah pitu berarti 14 tahun. Maksudnya bocah umur 14 tahun sekolah beli ning SD kudu ning SMP. 14 15 masih ning SD berarti goblok. Iya kan orang munggah. Jadi hitungannya pitu kok 14 ditambah pitu pira selikur. Wong bakal wis umur selikur tahun sekolah wis ning dhuwur universitas. Engko selikur ditambah pitu pira 28. Wong bakal wis umur 28 kudu duwe pasangan wis rumah tangga. 28 durung rumah tangga, 29 30 suwe maning konene. Ya sok bae titenan umur 30 durung rumah tangga, mana kakane suwe. Iya suwe maning. Jadi bagusnya maksimal umur 28. Kok 28 ditambah pitu pira 35. Wong bakal wis umur 35 iku kudu duwe pegawean. 35 kudu duwe penghasilan. 35 masih nganggur bae ya berarti dasare bocah males. Ya kok 35 ditambah pitu pira 42. Ajege uripe menusa iku umur 42. Ka umur 42 sampean dadi wong tani wis tutupna dadi wong tani. Memang bagusnya dadi wong wis aja miluan dagang konene ruwet maning. Iya 42 kita dadi pedagang buka toko wis aja nyemplung mangsawa konene susah maning. Iya jadi standaritasnya ning umur 42. Jadi apa 42 jadi kin wis tutukaken 42 jadi ustad wis tutukaken jadi ustad. Kok 42 ditambah pitu pira
49 ning kene puncak karir kehidupan manusia. Sukses sampeyan dadi bos, ngluntung suwe tangine. Iya, wis 49 50 kan. Lah ya ini puncak karir kehidupan manusia. Begitu 49 sampeyan sukses, insya Allah akan meledak. Nah, iya, tapi begitu 49 50 njeblos gluntung wis. Nih ya, engkau 49 ditambah pitu pira 56 uang bakal wis umur 56 wis aja ado-ado sing kene menang. Iya yang pun masih 56 masih melu jiara wali sanga panitia sing kengelan iki. Bisa ki mandeg banding mandeg gal pom bensin. Iya jadi bakal wis 56 wis aja ado-ado sing omah menang ning omah. Engko 56 ditambah pitu pira sewidak telu apa aja Kang uang bakal wis menginjak umure sawidak telu apa urip pantes mati pantes. Wah jemaah saja Kang Bekonon ya wis rebe titenana umur sawidak telu ning masjid dana pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Sampeyan kan takon siapa aja sing mati anu jewakan ka sing omahe ning Jabak Karang ka umur pira aja sawidak telu oh pantes wis tua. Nggih mboten iya tapi umur swidak telu bengikin masih hadir ning pengajian masih teka masih melo ngaji pantes beli makane swidak telu ku urip pantes mati ya. Iya, engkau sewidak telu ditambah pitu pira 70 ndongol maning ngangka pitune. Lah, masa ya kan sing ngait mau kan lah ke pitu-pitu gini. Awal pitu, terus tambah pitu 14, siji karo papat, ana pitune beli. Lah ka, siji karo papat ya. Iya, kok 14 tambah pitu selikur 21. Iya kan selikur tambah pitu 28 loro karo 8 lah ke pitu. Ya tambah pitu 35 anak pitune beli. Lah ka 40 loro anak pitune beli. Lah ka iya kan 40 sanga anak pitune beli. Lah ka 56 anak pitune beli. Lah ka sewidak telu anak pitune. Lah ka 70 anak beli pitune. Anak iya berarti kan ndongol maning ngangkap itu iya maksudnya jangan ya itulah kehidupan manusia wis manjing umur 70 ya berarti balik maning bengen lahir ning alam dunia ora duwe untu 70 lah kan maning sok ditelo iya jadi perputarannya angka pitu hebat-hebatnya manusia bakal wis 70 luwi alhamdulillah tapi rata-rata nih umat Kanjeng Nabi iku ora ado saking sawidak telu wis ora ado sing kono tapi begitu ana sing luwi alhamdulillah berarti alangkah cepatnya kehidupan kula lan panjenengan sami menungsa pelipatan pitu ternyata sampai tekang pitung begitu 70 balik maning apa maning begitu jejer 70 ditambah pitu wis jejer kehidupan kula lan panjenengan sami makane betapa singkatnya uripe kula lan panjenengan sami dalam kehidupan dunia pun ku dau angka kelipatan pitu yang bakal di kelas kumungana patang kelas menusa kelas A kelas B kelas C kelas D peragat wis masa jangan ya serok baik bakal masih cilik masih nom kelasnya berarti golongan kelas A. Kenapa kelas A? Ya lamun rai ya masih ayu, mata masih awas, kuping masih awas, ya kan barang masih wis pokoknya A lempeng bae maning. Iya, itu golongan kelas A. Bakal rada tua berarti manjingnya rombongan kelas B. Da mata wis mulai rada bureng, kupingnya rada
budak gigire bengkok boyok endase bengel nguyuwe beser. Ya berarti kinki mancing golongan kelas B. Tua maning mancinge golongan kelas C. Mangane wis mulai camat cimit mlakune ya canggang. Iya nguyuwe gak cerat-ceret. Iya berarti kinki mancing golongan kelas C. Mentoge menusa ku angget kelas B. Napa jakang ya wis kari diduduk dikubur diurugi diedek-edek. Lah ya iya, jadi dua di betapa singkatnya kula lan panjenengan kami kehidupane menusa. Dadi kula lan panjenengan sami menusa nalikane kula lan panjenengan sami sadar bahwasane urip kula lan panjenengan sami iku mung sedela, maka pakailah aturan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah sing dia sing pitu-pitu mau ditum pitu karena ning uripe kita dinane juga anak pitu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Tapi jakang ning kene ning Jawa ning Sunda mah jakang dinane ku ji ana 5 seminggu. Iya bener. Nah kan ning kene mah dinane ku arane kliwon, manis, paing, pon, wage. Ya endi jakang sing bener ya sekali dibagi bener kabeh Pak. Ya tapi tepatnya itu ora tepat ora apa karena Gusti Allah gawe langit karo bumi ku 6 dina. Jare sapa? Ya kan ana ning Quran. Khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyam. Khalaqa nyiptakaken Gusti Allah as-samawati apa langit wal ardi lan bumi fi sittati ayyam dalam jangka waktu 6 hari. Cuma efektifnya itu 5 hari. Makanya dina ana sing 5 ana sing 7. Tapi kejadian alam dunyane dewek pirang dina 6 dina. Sing dijakang ngitunge diitung awit mulai dina Ahad. Gusti Allah gawe langit gawe bumi iku mulai dina Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan yang bumi, Kemis Gusti Allah gawe langit seisine, Jumu'ah dikumpulakan cek selesai durung. Makanya Jumu'ah itu jamaatun jami'ah yajma'u, ngumpulakan dari 2 penciptaan itu selesai belum? Onon maksudnya. Jadi efektivitasnya itu 5 dina. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatane bumi. Nah, karena baka urusan kekuatan wong kene kan ngemete Selasa Rebo, baka awal-awal ngemete Ahad Senin. Wong ngitung ku ana wong ngobong bata, masa kelemah dina Minggu, Selasa. Ya iya sedekah bumi Rebo. Mapagri Rebo. Pemilihan umum Rebo. Waktu ngantar serok tinggal pemilihan umum dina apa? Rebo. Ya kan ya karena kun kandane kekuatan. Tapi bakal Gusti Allah nyiptakaken langit seisine dina apa je? Oi. Dina apa mau kan? Dina Kemis. Wah. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan bumi. Apa kekuatan bumi? Singkaton arane gunung, sing blikaton arane barang tambang. Jadi kunku dina apa gawene? Selasa Rebo, Kemis Gusti Allah gawe langit seisine. Jadi langit seisine ku dina apa? Kemis. Maka bakal urusan langit pada ngemete dina Kemis. Sampian ziarah kubur mangkate dina apa? Temenan dina Jumat. Kemis sore. Benar. Ya karena bakal urusan langit Kemis sore, Jumat wong tahlilan sore, marhabanan. Iya kan? Kemitan. Iya kabeh sore Jumat. Lah kenapa sore Jumat? Karena bakal sore Minggu mengalun-alun.
Lah ya iya, dadi kuwenku penciptaan kehidupan alam dunia. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi, Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatane bumi, Kemis Gusti Allah gawe langit seisine, Jumat dicek, Sabtu kosong. Makanya dukun hebat gak bakal Sabtu mah tutup. Iya ada bakal Sabtu ki kosong. Makanya Sabtu iku dadi pantangane dina awit zamane Nabiullah Adam alaihi salam sampai takang Nabiullah Isa alaihi salam. Begitu zamane Kanjeng Nabi ya robah maning. Oh robah maning enggak? Robah maning ya, tapi kan kabeh dinaku bagus. Iya bener, kabeh dinaku bagus. Ahad bagus, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, iya mung bagus jare sapa, blesak jare sapa. Ngin wong tani lagi pada butuh banyu, grebyeg, udan, bagus beli. Bagus jare wong tani, takon ning tuan rumah lamun bengikin gerbeg apa beli ketuon. Lah ya iya ya bagus oh teh jare wong tani. Tapi bakal takon ning wong hajatan yen dilongop. Kaba maning takon ning wong dagang es wah ya mambrem jek ini. Lah ketemu karo bature wong dagang es orang ana. Dadi cek Kang, iya dadi sing aran dina iya kabeh gak bagus tapi bagus kanggo sapa. Makane anak pelajaran hitungan hari bakal kawinan bagusnya dina apa? Oh dina kuan bagusnya tanggal semono. Bulan ngarepe cakang aja bulan sura. Ya kenapa? Bulan sura bloli pengantenan bloli berhias karena kula lan panjenengan sami ikut bela sungkawa atas kejadian wafatnya cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu perang ning padang Karbala. Onon ceritane dudu Nyiloro Kidul ngawinaken dudu. Anu wae bakal wulan suram aja bloli je pengantenan ku Nyiloro Kidule lagi mengantenaken. Ya ku nenggal tahun temen sun mengantenaken. Anake ku pira Loro Kidule ku sunora. Lah iya akeh jakang laki karo endi akeh ku sunora. Lah ya iya bakal ning kene yang pinggiran kali Cipo Nagara. Alhamdulillah kedodokan sapa ya kedodokan pada bae orang-orang hebat. Sing dijakang dari perjuangan penyebaran ajaran agama Islam. Anu diarani Cipu Negara ku jakang priwen kos rongokaken dikit. Iya rongokaken dikit. Oh, dadi jakang dadi kunci dasar uripe kula lan panjenengan sami inggih punika kitab suci Al-Quran. Begitu dibuka Al-Qur'ane kula lan panjenengan sami ternyata begitu buka lembar awal Al-Qur'an ketemu karo surat sing ayate 7. Surat apa? Al-Fatihah. Ana pira? Ana 7 ayate. Makane Al-Fatihah diarani sab'ul masani. Sab'un iku 7, masani iku jumlah ayate. Jadi kan pitu-pitu iku diawali kelawan surat kang 7 ayat, diawali kelawan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaum. Lamun jare bocah ngaji alhamdulillah utawi sakehing puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti Allah Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh, ar-rahmani kang duwe sifat rahman, ar-rahim kang duwe sifat rahim. Nang apa je kang alhamdulillah diwaknanane sakehing puji. Emang akehing puji ku sing aran puji ana pira? Jare wong ngaji sing aran puji iku ana 4. Siji arane puji kodim ala kodim, loro arane puji kodim ala hadis, kaping 3 arane puji hadis ala kodim, kaping 4 arane puji hadis ala hadis.
Ari puji hadis ala hadis ku apa je kang sing aran hadis iku bentuke makhluk. Berarti baka puji hadis ala hadis berarti makhluk ngalem sepepada makhluk. Kita manusia makhluk, gunung makhluk, laut ya makhluk. Kita manusia esok-esok deleng gunung akhirnya ngalem gunung. Ya Allah gunungku bagus temen. Kuon arane puji hadis ala hadis. Oh kununya iya. Baka puji hadis ala kodim berarti kita manusia ngalem Gusti Allah. Baka puji kodim ala hadis berarti Gusti Allah ngalem makhluke. Baka puji kodim ala kodim berarti Gusti Allah ngalem awake dewek. Oh berarti nalikane kula lan panjenengan sami belajar saking surat kian. Kunci kehidupan manusia bisa sukses kang pertama apa? Siji kudu pinter ngalem. Krungu? Jadi sampian bakal pengen sukses kudu pinter ngalem. Ngalem siapa? Baik itu ngalem siapa pada makhluk, utamane ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala. So, bakal sampian pinter ngalem, yakin uripe sukses. Ya jamin dilakoni, Pak. Nyari amine memang gampang. Nah, iya. Jadi syarat pertama uripe kudu pinter ngalem. Kenapa? Karena sing arane watek dasare manusia iku sing arane manusia kulaka sing pengen dipoyok kabeh pengen di. Nah, maka sampian sing pinter-pinter ngalem. Sampian pinter ngalem ora susah menggawe keras. Ora susah kerja. Baka pinter ngalem, sing penting ngalemen menggal wong. Oliake belanja serok. Lah yang penyanyi ben beluk wong ngalem bos kian berbel bae di saweran. Iya, sampeyan ketemu karo wong sugih, arep endi Kang? Kudu sehat. Alhamdulillah ya sing sehat-sehat Kang ning kono mah. Lah wong sing paling baik ning kene kono dhewe. Ayo jabure metu beli. Tuh kopine metu beli metu sampean bari anu nyakang ya sekalian kun kita harapan mangkat ke bensin laka merojol beli sakone sing pinter ngalem cangkem lah ya iya ya karena kuncine urip ya kan karena makhluk iku rata-rata pengen di alam apa nih rombongannya kian sing kudungan ki wis pengen di alam bae. Kadang-kadang sing lanange beli ngerti kelemahane wong wadon ku pengen di alam masa iso bae titeni gelange ganti rada gede belimbean ki beda iya beli lah ya iya tuku anting rada dawa ndas ki beli gelemen enggak ada gede ngapa maning di toko kakene ali-ali wis tangane kekenen wae. Iya kan cecer bebakaning warung janganan di meki kabeh kin pira kangkungke yakin oncom pira oncomke nang dadine geger karo wong dagang pindang kan awite kuwen ribut karo wong dagang pindang napa awite ngendengaken ali-ali lakine saking emane ning rabine ki toko kaken ali-ali 5 jejeg akhirnya wayahe awan ana wong dagang pindang midermene wong jero pindang iya jewa pindang grutukin ki pada teka ki ora kin milik ini barang sing duwe ali-ali 5 ne keteka wah jari pindang kin sing gede ki pira kin ki jari wong dagang pindange yakun majekono pindang tongkol jelarang sing gede 1 sing kian 50 hari kin je pindang layang pira jae pindang layang malah 1000-an jekunku hari pindang kin suwe-suwene Pak wong dagang pindang kin niteni beli milih pindang sira kene lagi ngendengaken ali-ali akhirnya waya milih ning sijine wong dagang pindange wis mengkel iya kan hari kin jewa sing lembut-lembut ki pira wong dagang pindang lambene dijunjung mong dhuwur 700 ya kun. Kenapa wong dagang pindang lambene dijungjung bang dhuwur? Maksudnya aja blaga nok siraman nembe ali-ali iki delengan kita mau untu. Kenapa? Ternyata untune wong dagang pindang iki emas kabeh.
Taji aja blaga aja kadiran aja sombong ning kono menembe ali iki kita mau. Makanya begitu dijungjung mirak itu ngatos. Nah gara-gara pengen di alam. Maka kadang-kadang wong lanang sok kelemahan nomor satu wong wadon apa alemen sepira lagi nafsunya. Wong lanang apa karepe dhewe terus ceplok ya Allah bakal nafsu tambah ayu bae temen. Mari yakin. Yang kadang-kadang sing lanang iki beli paham-paham. Sok kadang-kadang rabi ini sing ngawit sore wis dangdan. Sore-sore adus barber bedakan surian. Iya kan? Bulak-balik, bulak. Pengen dialem. Sing lanange beli cerdas-cerdas. Semono rabi lagi bulak-balik ceplok sirai bulak-balik wis mau kaya dalam dompet. Ya kongkon je rabine beli sangkel kaya konon. Ya karena kelemahan pertama musuh wadon ku pengene ke di alam sok bae titenana gelangan mlakune ya wis mulai beda apa maning ditokokaken kalungana bandule odo wis sesapu bae ukurane kok. Ana wong liwat maning nyapu maning, liwat maning nyapu maning ya ngendengaken bandul. Da iya da pengene di alam ya wong lanang mah ya ora. Ngong wadon kadurung kok kalung bandule semene be digandul-gandulaken. Wong lanang mah bandul gede kedumpetna. Wis menengah, wah durung 17 memang ngerti ya tolik lah. Lah ya iya enggak ada makane gula lan panjenengan saya. Lah Pak, itu syarat dasar. Syarat dasar urip bakal pengen sukses kudu pinter ngalem. Termasuk sampeyan bokat arep luru utang. Rongokna ki sing biasa utang. Priben carane kira-kira utang ki oleh aja gerek ngomong utang dikit. Memarek wakaji assalamualaikum waalaikumsalam anapa anu jeji nyelang duite mang saulia carane priwen alem mendikit assalamualaikum waalaikumsalam napa ya silaturahmi bae ji waras ji alhamdulillah sehat mimi kaji warasku lagi masa alhamdulillah ji yang kono masing sehat-sehat ji nah wong sugi sing lohman kuning kone dewek mung ngana wong anyar-anyaran kesugi medite ji beli kira-kira sirah yari ning kono mas apa baik ditulungi kun nyelangnya kakan bisa sukses kono ka ning kono ora kana sing modal ka ning kono bisa ke modali wong kok kuwen weru kabeh ji kita mah kono wong paling baik ning jagat kene iki berak beli nah begitu wis katon berake nembe anu kini ji kita menek lah ya itu kan syarat uripe kula lan panjenengan sami nalikane uripe kita neke pinter ngalem yakin jagat ki adem orang dika boro-boro ngalem ndeleng apa bae dipoyoki bae mangkat kondangan ana wong pengantenan ndeleng penganten ngomong kok si lanange meganteng wadune blesak temen ayo ya beli kelilipan apa nang sira luru rabi adu-adu oli ya kaya konon ya ning kene gake si model mekonon mah iya kon deleng maning wadone ayu lanange blesak iya nang sira mebagja oli rabiku rabi nirane sing keblain mah ngarna wadone bagus lanange blesak wis pasti ngomong itu apa maning lanange blesak wadone blesak ya Allah payu bocah aja konon kesirap lanange mekonon wadone mekonon wis lanange ireng bregedreg wadone ora katon wong bari ngrimut kok ngomongke Gusti anake kaya ngapa konon dadi jakak dadi belajar ya aja belajar moyok belajar ngalem sapa pada ya karena kabeh makhluk iku pengene di sampeyan pinter ngalem sedesa tidak dibatur kabeh
Hidup tuh membahagiakan sekali. Kenapa? Karena banyak teman. Tapi bakal sampeyan gula lan panjenengan sami ora pinter ngalem, konene dadi musuh kabeh. Ndeleng wong ku sengit bae. Bener? Maksudnya bakal kita ketemu karo wong sing disengiti kita. Papagan ketemu, atine ki berak apa sesek? Ai sesek. Lah barang akeh sing disengitane gini. Berarti tinggal ketemu wong sesek iki kok. Ketemu karo kiyen sesek, mlaku maning ketemu maning sesek. Balik-balik kampung, Sro. Makan-makan nih belajar ngalem, belajar seneng, belajar bahagia ndeleng makhluk ke Gusti Allah. Iku dasare uripe kula lan panjenengan sami apa? Kudu pinter ngalem, terutamane ngalem maring Gusti Allah. Kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken omongane menusa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Jare siapa? Ya kan gal salat kita ngomong sami Allahu liman sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Bareng kita ning Gusti Allah ki sering ngalem apa sering glendeng. Ya paingan omongan ora dirongokaken. Gusti Allah diglendengi bae grebya udan bo jagat apa waya kene masih ana udan bae. Iya akhirnya dicabut udane ning Gusti Allah panas terus sawahe pada meledak sumure beli metu banyu nglendeng maning waya kiamat Gusti hari kaya kene mah. Iya akhirnya Gusti Allah ngupai sedina udan sedina beli. Kok dina maning udan, dina maning menusane keboro-boro syukuran wis lek lo kembu apa haji saja kateka. Iya. Udah dipriwen kula lan panjenengan sami omongane dirongokaken ning Gusti Allah. Yo ngendeke Gusti Allah ora ilok dialem, diglendengi bae. Aja maning sing ora sembayang, sing sembayange masing grentes bae Gusti Allah kepriwen-priwenan. Hari kita sing sembayang wiridan angger melarat kaya kene narikan sing ayo ya ble. Ora nyeplok be dikaning cangkem. Ana ning weteng membu Gusti Allah kepriwen. Lah Gusti Allah cipriwen-priwenan. Lah ya hari Gusti Allah makarepe dhewek ningan. Ya lah urusan sembayang karo sugih. Sijek Kang. Lah ya bakal wae sugi-sugi mangsa burung apa. Lah sembayang itu mbok tekakan bahwasanya Allah itu Sang Kholik, saya makhluk Gusti Allah kuraja kita kaula. Wis kari sungsem. Ya adapun sugi melarat kok Gusti Allah sing ngatur. Bocah ki bagus yakin melarat ya harus dimelaratakan. Bukan karena Allah benci. Tapi Allah Subhanahu wa taala ya ngepengeni kula lan panjenengan sami ki uripe bahagia. Ya priwen bahagiane jangan bakal kitane melarat. Wong melarat ce bahagia. Jare sapa? Bakal ditung-hitung masih akeh gak bahagiane wong melarat. Lah ya iya. Sok wong sugih pengen ngakak-ngakak bengikin mah kengelang. Ya. Serok wati tenana sing gemuyune antek melarat biasanya. Ya wong sugih mah boro-boro arep gemuyu ngakak-ngakak Korea durung tekakin blenger ndas. Dika mah ora ilok mikiri Korea geger anu je tebaran dipangani tikus wong melarat. Yo. Ya nebar apa sawah beli gablek. Iya. Wis makane melarat bae wadem uripku. Mbak wong paling bahagia yang ternyata sing akeh bahagiane ku wong melarat. Masa aja Kang Srogwa jagat bengi lebaran engkana kene wis muni kabeh suara Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Wong melarat ora duwe beras, ora duwe belanja, ngenes beli wong melarat.
ngenes beli iki lagi ngenes ya kiwa lawange ana sing gedok tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kreot. Hanapa jenang to anu jema anak kiriman jangan ayam karo bongko jesing semak karo kin duwite berak beli ki gelema anjlok manjlok. Alhamdulillah ya Allah sidarayaan kita. Sok saking berage matur kesuwune dibeli sepisan kesuwun nang tok kesuwun waran mbok kirane waran kesuwun kader gening kene ku sing kelingan mbak mbok kira dewek dulur mah bating sirah tok. Iya jangan ayang bagi dirampek iya kan bongkoe gletakaken piringe apa mangkoke disaleni bukan hanya sekedar disaleni wak bari dibasuh peragat dibasuh nglateni sebret beli nemu klambine dewek sebretna saking apane saking berake wong melarat kadur dikirimi jangan ayam karo bongko berake beli kira-kira serok sampian ngirime wakaji sing bongkoe wis semeja jangane wis jejer klambine wis digantungi gedok lawange assalamualaikum waalaikumsalam apa cetok iki jembak kaji kiriman jangan karo bongko sing semak berak beli dah wis akeh dhewe ai paling mekonon sabab ai kuno suwun dirampek beli pokane biceto salenana dhewek jengguri kedelengan iya jadi berak wong melarat ta wong sugih wis melarat ta bae bari bahagia ndak bakal wong melarat mah ana acara apa bae ya kan masjid nganakaken acara muludan panitia mupuk kabeh barang ana wong melarat ya punten jemang kita mah ora kuat bayare boro-boro nggo nyumbang nggo mangan bae langka sewot beli panitia ora maklum beli dikandakna beli makanya melarat tapi suruk wong sugih sawae ambak wae dipupuk terus aja boro beli nyumbang gletake 10.000 geger ke desa bagian sugih gemedek disirakan mah iya dikandakna beli geger sedesa makanya melarat lah kasih ngandakna dikak ana masjid nganu sumbangan orang nyumbang ya lah kasih geger ana muludan beli melu nyumbang ya lah kasing iya makanya wis melarat baik emang jangan kita mah dadi wong sugih dadi wong sugih ku berat tuh bagian jangan berat gak dah yang durung sugih durung apa tuh kok bagian ya kenapa iya bakal wong melarat mau dadi wong sugih ku berat sampean bisa zakat bisa sodako kenapa karena masih melarat maka wis sugih mabot duwe sawah 100 batak panen oli pira 8 kintal zakat beli zakat kenapa nembe 8 kintal begitu zakat pira 80 kilo ya kecil liwil tapi bakas sawah sampeane wis puluhan hektar wayahe panen oli 200 ton zakate pira darane beli 8 truk aduh yang kok dikit ke Gusti hari semono iya makanya wis melarat berat dadi wong sugih sampeyan wong melarat mangingon-ingon ngingu apa wong melarat sapi wedhos ayam ngingune ayam sampeyan ngingu ayam 10 sing awit cilik pitik diopeni sampai tekan ayame gede-gede alhamdulillah begitu ayame gede ya kan anak kiyaine waktu sampeyan mondok bengenkah dolan mengumah silaturahmi ngormati kiai wani nyembeli ayam siji wajah siji jang loro gatak sembeliakan dakin kising wuruki kita sing ngopeni kita ya iya yongan ngingune ayam serok ngingune sapi nah ya serok sampian ngingu sapi 10 terus kiai de sampian dolan mengumai sampian wani nyangoni sapi siji besakane melarata baik ko wis lah ya iya berat dadi wong sugiku makanya kula lan panjenengan sami sugih melarat itu sebetulnya nggak ada masalah
Kenapa? Karena apa bakal wong melarat ku pasti sengsara. Halo? Apa bakal wong melarat ku pasti sengsara? Ora. Apa bakal wong sugih pasti bahagia? Ya. Ayo, tak gawa meng rumah sakit kan apa? Ning kelas VVIP isine wong sugih ta melarat. Bahagia ta sengsara? Jare bakal wong sugih bahagia juga. Jadi sugih durung tentu bahagia, melarat durung tentu sengsara. Tuara mau bakal dihitung-hitung sing paling enak wong melarat. Wong sugih pengen mangan rada akeh be kudu tuku obat nafsu makan. Bener? Wong melarat ora kudu nafsu makan, lah kan nafsu makan rong eblek pragat sih. Yang Gusti Allah ya gaweru bakal Gusti Allah nyiptakakan bocah indah di melarat. Apa? Dipai peralatan melarat, yang cangkem ya cangkem melarat. Iya, mawae kepengen memangan baik. Jari bahasane wong tua mah dipai cangkem-cangkeme cangkem pawon, gulune gulu bengawan, wetenge weteng segara. Laka berajat tuh mah meles. Iya. Nah itu golongan cangkem-cangkem laka. Ya, beli kayak cangkeme wong sugih, salah mangan be mencre. Cerok diteni. Wong melarat mah apa begeles-geles, yo penyakitnya kekebudin dewek. Penyakit arep mampir nung wong melarat di dijawil batu arep mendi je. Mono ajang kono melarat mangsa diobatan aja siraku. Makanya wong melarat ilaka penyakitnya, makanya geger korban sing akeh je korban wedhus, kita majekang beli mangan wedhus sugih berarti kunku. Aja ngurusi wong sing ora mangan daging wedhus, srel-srel be wedhus mah. Iya ble. Lah ya karena kanggo siapa daging kun? Kanggo fakir miskin, kanggo wong melarat, bakal wong melarat disuruh ngurusi arep sapi arep wedhus yang penting daging. Benar? Lah ya iya. Iya laka wong melarat darah tinggi langka darah tinggi laka asam urat laka kolesterol. Kenapa aja kang bakal wong melarat laka darah tinggi laka kolesterol laka ya karena orilok dicek orilok periksa ya emang sana sampai kapan beka ya daripada ngomong ngecek ayah konon tuh ke beras mending enggak iya berbahagialah sampean dadi wong melarat. Alhamdulillah sampeyan enak dong melarat gruduk tekan ning kene ning pengajian dodok ning tempat pengajian wong melarat ke begitu lagi dodok lap klalen umahe durung dikunci sasa beli wong melarat sasa beli ora yarnya saya apa ngumah kader lakapa motor langkati ya maling goblok mancing mono kader iya kan lah ya iya makanya wong melarat dodok ning kene yanteng lo syarat nyolong apa kader jagat bengi laka ayam adem beli dodoke adem sing ngawit kita sedurunge tak kawis kebek sampai sekian beli bubar-bubar iya kan lah ya serok wong sugih sing dodok begitu krek dodok klalen lawange durung dikunci sasa beli wong sugih sasa meneng ning kene tak balik dikit wayahe balik tekang omah orea kiriman kenembe teka mene maning beli bareng oreane ning jabak durung dianjingaken pawongane lagi pada ngaji akhire nonggone njero ning jabak sampai tekang bengi lah asin dongol-dongol akhire turune ning jero ning jabak dirubung lamuk beli atis beli enak beli enak krungu muis makane melarat bae jadi kuncine aja kang sing akeh ngalem maring Allah subhanahu oli duit alhamdulillah langka duit alhamdulillah duitnya hilang alhamdulillah wong duitnya hilang sih alhamdulillah sampai ada blai ya blai sote jare sampean sing hilang jare sing nemu jauh ya kenapa karena maso ibu kaum indah kaum fawaid
musibah bagi segolongan, tapi bagi golongan yang lain itu adalah manfaat baru. Rezeki baru kayak sampian sing kene motoran wae tukang dalan dibabra, sampiane kacedhit motore rusak, rezeki ta blai jare sampean sing gawa motor, jare tukang urut, jare bengkel motor. Berarti Gusti Allah ki ngudunaken rezeki ta ngudunaken blai. Wah, keder dadine ora kono. Lah ya iya, makane sing ake ngalem, sing ake muji maring Allah Subhanahu. Kayak kita manusia nih berkacalah. Gusti Allah sing semono hebate, sing semono sempurnane masih angger diomongaken ning golongan kene. Apa maning tingkate ustad, tingkate kiai, tingkate kuwu yen ora akeh sing glendeng. Gusti Allah kurang sepirane angger diglendengi bae. Iya ble. Menang hari tukang glendeng ning Gusti Allah mah. Ya. Lah ya iya omongane beli bakal dirongokaken ning Gusti. Makane aji lok glendeng wis ora apa-apa Gusti. Kuat kita nenta. Alhamdulillah sing salat ngibadah. Wis aja mandek karena rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala beli bakal pegot. Kapan nalikane kula lan panjenengan sami masih terus nyambung hubungan kelawan Allah Subhanahu wa taala melalui salate kula lan panjenengan sami. Makane sawise kula lan panjenengan sami bisa ngalem ing dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, baik itu ngalem sapepada makhluk atau utamane inggih punika ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mulailah teken kontrak karo Gusti Allah kelawan ngucap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wis Gusti, ternyata hubungan karo manusia ku bati ruwet de bae. Dadi sing paling enak kula mah wis ngaulane karo sampeyan, njaluk tulunge karo sampeyan. Kenapa? Karena karo sing makhluk sing arane manusia ku ruwet banget. Nulung bae kudu ana syarate. Kadang-kadang aja boro nulungi, kadang-kadang malah moyoki. Iya. Nyelang ning kakang ya Kang, nyelang duitnya kanggo apa sirane kok anu Kang bocah kuliah ku durung bayar, boro-boro nulungi. Ceploke kok apa yang sira mah blagah uripku. Anak di kuliah kakan kurang mah angger ora kuno ngupaye mah beli bocah kuno. Meneng aja celingak-celinguk ning wong sampeane kemaning. Kita mengandakaken wong anak-anak ini ya bokat pada ya embu. Ya. Lah ya karena hubungan karo manusia ku banget ruwet. Makane urip baka pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem hubungane karo Gusti. Kita gawe bagus sepepada manusia. Kenapa? Karena dikongkon ning Gusti. Kita gawe bagus karo tangga karena diperintah Gusti. Wong wadon kula ngesampian gawe bagus karo laki karena diperintah Gusti. Maka begitu sing diana ning pikirannya kita karena perintah Gusti Allah, maka lah urusan karo wong. Itu mah gawe bagus karo tangga karena Gusti Allah. Tanggane arep bagus arep beli bojaring kono. Adem beli wetenge. Adem dadine dugal bae kan karena ngarep-ngarep kebagusane tangga. Tiwas kita tak bagus sih waya selamatan beli ngirim awas ya. Ayo ya beli. Begitu selamatan maning kan beli dikirim maning ora. Bonggan je lagi selamatan kita ke orang ngirim je bocah pun. Ana ning kene sing mokonen kok. Ayake. Lah ya iya. Ya kenapa? Karena bakat durung lillahi ta'ala iku weteng ki mangsa ngara lempah. Sampeyan wong wadon bakti karo laki. Kenapa? Karena ngarepaken kebagusane laki. Enggak. Nggih, enggak. Karena ngarepaken kebagusane laki. Akhire begitu wong lanange ora iya ora empu, wetenge mengkel beli. Mengkel srok sampian wong lanang teka digawekaken wedange ora diemek ora diinung dugal beli
Si digawekaken wedang tiwas digawekaken ora dimek-mek ajan mbu wedangane gene ngentik bapak niraku. Ayo ya beli. Digawekaken wedang-wedange ora dinung pikiran. Digawekaken mangan ora dipangan pikiran. Wayahe turung geli bagaimana baik pikiran. Srok dika urip model kaya konon geli setruk. Nah ngajar ribut bae nang. Ya. Ya kenapa? Karena kebaikanmu selama ini terhadap sang suami, kenapa? Masih mengharapkan kebaikan suami. Orang ngarep balesan sing Gusti, tapi lamun ngarep balesane sing Gusti Allah, ya orang nemen-nemen mikiri. Tugasnya kita wong wadon mah bakti karo wong lanang. Wong lanang teka tak suguhi wedang arep dinung arep beli bujareng kono begitu wedang ora dimek ora dinung ya les temen tak inung dewek butak temen. Enak beli makonon kok. Enak disuguhi mangan ora dipangan-pangan ya mangan maning lemu surah gukurane lah ya iya jadi nggak ada yang susah dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Kapan nalikane kula lan panjenengan sami ndelenge Gusti Allah duwe rabi rewel karepe dheweke maka karo Gusti Allah ya ora angel ora apa ora angel ora apa mbene aja kang kita kunggal dina aja dumbangi rabi bersyukur sing dumbangi abakira wayang lamun rabi nira ngumbangi tangga mubeng apa sing dadi lakine beli tambah putek ayo aluk ngumbangi tangga mubeng ta aluk ngumbangi laki nah, makanya sing akeh bersyukur kula lan panjenengan sami mbene aja kang wis karuan ngomong bae nggal dina njaluki duit bae esuk duit awan duit yang sampean sing dadi laki bersyukur. Kenapa ya? Karena masih jaluk duitnya ning sampean, berarti sampean masih diaku dadi laki. Kuayang lamun jaluk duitnya ning wong lanang sejen apa beli ruwet. Hoi. Ya ampun jakang ngari mekonone mau ngaran ngomong ngumbangi. Apa maning beras langka, duit langka. Oh, kita jakang sing diumbangi. Wong lanang apa? Karepe dhewe. Ya bersyukur bakal rabi nira masih ngumbangi. Kenapa? Berarti normal. Maksudnya normal serok takon wong wadon bo begitu berasnya langka duitnya langka anak nangis jaluk belanja terus sewot karo laki nih normal beli normal sing dadi laki bersyukur alhamdulillah ya Allah ternyata rabi sing tak kawin ki normal begitu beras langka duit langka ngamuk karo kita bersyukur berarti rabi sing dikawin ki normal. Maksudnya aja kang layak wayang sampean duwe rabi beras entok duite entok anaknya ngamuk njaluk belanja terus rabine sampeane cengar hati-hati orang normal rabi kayak konon jadi jangan jadi bakal masih ngamuk masih dugal berarti alhamdulillah Gusti rabi sing tekawin ternyata normal itu dumbangi jangan sekali rongok kenapa barang sampean ya orang bisa ngasilakan apa 6 bulan lawase akhirnya rabine dugal balik mengbok bapane nah sampean sing jadi laki bersyukur berarti cerdas rabi nira maksudnya cerdas kan ya uruning kene laka beras laka duit ya balik beli sing ana beras ana duite cerdas beli cerdas akhirnya 5 bulan setahun ora teka sing teka duduk uwonge ternyata sing teka surat sing pengadilan ya aja kang ya aja frustasi kita harus bersyukur alhamdulillah ya Allah wong wadon jaluk pegat berarti kita dua kesempatan kawin maning beli yang mbak kemikirnya mono adem jaga wong wadon jaluk pegatan tersinggung harga diri kang iya kan oh iya frustasi oh mabok ngalorkan ki nyumbang lagu ana rabine njaluk pegat kok kana anjak maning tembangane ya ora ado-ado kan kok kaya ilang harga diri wong lanang nembe balik kian sira jaluk apal kabeh bakal lebakun mantung
Ngapain monok-monokakan? Kena ya karena kabeh yakin wis diatur maring Allah Subhanahu. Tinggal kari lakonana sing bener, ngibadahe sing bener, wiridane sing bener, engko ka rejeki mah teka dhewe. Wis diatur ning Gusti. Kita ngomong make energiana sing nyeletuk yung bagian diatur gajah kang yung angger bae jebak ora mola ora mangan je kita kok. Benar? Baka ora mola ora. Oke, akan saya bantah teori ini sekarang juga. Baka ora mola ora. Oke, sekian tak balik. Awit kapan sampian bisa mola? Ayo jawab. Awit kapan bisa mola? Awit cilik. Iya, ning kene mah nembe jebra lahir gawis bisa nglektor konon. Nyemengit jawaban kiung. Jebra lahir ning alam dunia, manusia bisa mola durung. Ana rezekine beli. Nah, serok ngomong ngelaka serok. Sampeyan dadine akeh sing ngirim ki awite duwe bayi, berarti rezekine siapa? Jare bakal beli mola beli mangan. Ya buktine sekian sampeyan ora duwe bayi gede raya lah kasih ngirim ora. Hake sing ngirim ku karena duwe berarti rezekine siapa? Tulungan. Durung mola apa-apa wis ana rezeki SD, SMP, SMA mola apa? Ora mola apa-apa, ana rezekine beli. Iki tempo bisa mola ngomongnya bakal beli mola beli mangan. Mau ne menti bae sira kuat. Hari ngomong enaknya dewe. Berarti berapa puluh tahun kamu pungkiri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ceplok bakal beli mola beli. Ya makhluknya Gusti Allah aja kang bakal ora mola ora mangan. Ana aja kang makhluknya Gusti Allah sing ora mola gawe mangan bae. Ake bakal kandane karo kiyen. Ku je makhluknya Gusti Allah ora mola gawe aku mangan. Ya mangan. Contohnya aja kang sing ngarane uler gendon kuwa gelalang geleleng bae sedina-dina. Buru ular gendon sing uripe ning bongkilan kelapa serok gelengen mola apa bocah kun sedina-dina gelalang geleleng yang lemu je. Kenapa? Karena nerima Gusti kita beli bisa apa-apa dimpani ning Gusti Allah. Sampeyan manusia duwe segala-gala ngomong Gusti Allah ora adil. Arep ngomong ora adil mawa cecek ta buru cecek sing arane cecek uripe nempel ning tembok sing dipangan ning cecek ki mabur kabeh bener beli lamuk mabur lemud rongo laler nah sing dipangan mabur kabeh ceceke bisa mabur beli Rob secara akal Gusti yang priwin mangane sing tepangan mabur kabir yang beli bisa mabur iya tapi cecak protes beli cecak mah beli kaya wong kudungan iku cecak majawis Gusti kita ora bisa mabur ya ora apa-apa tapi kula yakin barokah rezekine sampean ki pasti tekang awake kita cecak ora mabur-mabur cukup kelalang keliling mangan beli warak beli kiwa durung ana berita ning TV cecek busung lapar malah menusa sing dipai segala-gala dipai tangan dipai sikil tenaga akal pikiran hati galdina masih geger pangan bah kalah karo ayam sing dipai ning Gusti Allah cucuke siji cekere loro jerijine 8 ngempani anak 10 rangga pisan. Ya kan langka yang meluru pangan karo jagone kurang. Ya kempanan lu. Kempanan. Kenapa? Karena sing arane ayam hidupnya itu konsekuen dengan waktu. Blilok tangine kawanan sing arane ayam. Padahal ora duwe jam bocah kun. Tapi anda beli ning kene ayam sing tangine kawanan. Makane rezeki beli pernah pegot. Ya kan wong tua bengen bakal nangekaken anak putu tangi bokat rezekine
Ngerti di kaku asline mayongan lah. Kok rezeki ini dipatok kawan, tangi pujar kawanan bae. Sok sampeyan sedurunge srengenge metu wis tangi. Napa? Nglakoni salat subuh. Ya kan berangkat subuh silakan sing sawang-sawah, sing dagang bertebaran mencari rahmat barokah Allah Subhanahu wa taala. Mangsa ngarep pegot rezekine. Ku metangi jam 7:30 nembe jegele mangkat mangsawa wis pragat wong ari tega. Ngayam tangi beli lok kawanan. Makanya rezekine beli pernah pegot. Sok aja maning ayam tangine kawanan wa. Sing arane ayam. Ya aja borok kawanan. Ayam waya beduk ngantuk. Resikone ki mati. Bener beli. Bener beli. Sampeyan beleng waya beduk ayame lenggut jare rabine paji ke si ayame ngantuk. Dapat kena. Delengan wa. Ayam ngantuk bae disembelih. Barang dika bakal wiridan dikir jamaah ngelentru. Ya ora disembelih-sembelih rambut cekun. Ngayam ngantuk bae mati. Temana makane kula lan panjenengan sok delengen ayam. Kenapa ayam rezekine beli pegot? Siji, apa aja Kang? Ayam tangine beli lok kawan. Keloro aja Kang, loro ayam ngalap cukup barokai Gusti Allah. Ayam ngalap cukup nikmate Gusti. Maksudnya aja Kang, maksudnya sing arane ayam bakal ketemu karo panganan, kabeh anak putune kumpulaken. Kruk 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 toka kabeh gruduk. Mangan sewarege. Selesai mangan sewarege, balik ayam mah. Blilok bebuntel. Punten kandayam kita makin ki. Aja tersinggung di kandak kita lagi ngandakaken ayam. Jadi ayam mah bakal peragat wareg wis mangane wareg balik blilok beberkat ayam mah. Ayam kita makan dak. Iya ayam. Kenapa aja Kang ayam ora? Ya kan ayam mah ning omahe beli duwe kulkas. Ya barang sampean mah ya pating bruntel bae daging korban sampai dinakin masih ana jeneng kulkas ya. Hoi. Iya. Gula lan panjenengan dilatih. Kanggo apa? Ngalap cukup nikmat barokahe Gusti Allah. Oh, dadi jangan ya dadi mau kontrake karo Gusti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus ihdinas siratal mustaqim. Kita minta juklak kepada Allah Gusti priwen carane kita ngibadah sing bagus ki. Todokaken bimbing saya ke jalan kang mustaqim. Makanya Gusti Allah jelasaken siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta. Siratal mustaqim itu adalah dalane uang sing wis oli nikmate Gusti Allah. Dadi ya Kang, dadi bakal kula lan panjenengan sami pengen ngibadahe bener, carane tiburana para kiai-kiai sing wis ndidik ngajaraken muruki kula lan panjenengan sami tentang ajaran agama Islam. Ngapa maning anak putu kene subhanallah. Beda buka babat alas kene dudu wong Hindu dudu wong Buddha. Siapa ya Kang? Seorang syekh besar dari tanah Cirebon. Kang bengene jumeneng ning dhuwur Gunung Ciremai. Siapa aja Kang? Arane Syekh Ali Hasan. Oh Ali Hasan. Ngonene duwe santri. Ngendi aja Kang? Santrine ning wilayah Bugis. Salam Dharma. Siapa santrine? Kang kagelar Ki Buyut Manguntapa. Oh santrine. Jadi Ali Hasan nanti Ali Hasan ku duwe ilmu kang hebat kang dadi rebutan yang menungsa arane ajian jaran guyang. Jadi jajaran guyang kudu duwe ndeke gemblung boleh sing di gemblung. Jadi bakal jaran guyang iku endeke Ali
Ali Hasan Hasan Ali digopeki konene ning sapa ya ning santrine arane Ki Buyut Mangun tapa mungkarna kitab kin kita direbutan akhirnya dicemplungaken ning tengah-tengah kali kang gede ngara dicemplungaken ning kali kitab kiyen ki sing aran tinta dicemplungaken ku angger ireng dadi banyu kang maune putih karena anak kitab kuwen tintane dimet dianjingaken cupu maka benjang kali kuwen kang diarani kali cupu nagara. Oh saja au selongok kenapa dikit ke iya kali cupu nagara ku siapa ikut cupune siapa cupune Buyut Mangun tapa engko cupu kiyen iku dinungaken ning bocah wadon akhirnya bocah wadon mau dadi rebutan ning endi jakang rebutane kenapa ngundang maning koun mah nah ya iya kotok cerita yarikin magawe contoh kita ma'idina sirotol siapa sirotol mustaqim itu adalah sirotol ladina an'amta alaihim. Sirotol mustaqim itu adalah dalane wong tua kula lan panjenengan sami dalane menusa sing wis oli nikmate Gusti Allah para sepuh kula lan panjenengan sami bahkan mene jekang Islam sing tuane sapa bahkan ning zaman abad ke-5 ke-16 ke-17 iku Islam wilayah Cipunagara iku penyebare saking tanah Indramayu sapa kang kagelar kang arane Ki Mas Duki. Oh sok bae gula tanah ngendi ya mene wilayah Cipunagara ngendi ya gula tanah enak temen todok-todok nebae. Karena Mas Duki itu anak pertama jadi tua Cipunegaraku bakal mana menggermayune kena adine ya siapa aja kang arane ku Mas KB sing ngawit Mas Duki Mas Ulin Mas Min Mas Mud ya terakhir bungsune ning wilayah Langut arane Ki Mas Tara anaknya siapa kun ku anaknya wong Lea anak putune Nyi Gede ada. Oh, saja wis rongok nabi dikit hati kamah. Iya, supaya apa? Supaya jelas yen kaki buyute kula lan panjenengan sami, kaki buyute sampean ikut dudu menusa sembarangan. Wong sing sakti mandraguna, totosan yang bujanan yang kulit, orang mempan papak palu yang pandai, bisa mabur tanpa lar, bisa melentik tanpa sentik, bisa hilang sapan jagongan. Wong sakti kaki buyut. Asal sedakep ceplas bisa ngilang. Sakan ya anak putu nih ake sing bisa ilmu kun. Lah siapa aja kang sing ake utang bange. Iya ora pak. Durung suwe tanda iring-iringan, wae dilirik laka. Berarti kan bisa ngilang bocah kun. Sakti berarti wis nyecep ilmunya kaki buyut kun. Alhamdulillah mangkane kula lan panjenengan sami ning kene juga tetep kula lan panjenengan sami ya kan ngurip-urip apa ajaran wong tua kula lan panjenengan sami makane bengikieun Bapak Ibu tuan rumah ki bukan hanya sekedar khotmil Quran mau bisik-bisik kanu jekang kita ku sekalian kaul. Jadi kaulane apa? Kaulane kita ku jekang grimut bae ning weteng bengen usaha ora dadi-dadi sekine. Alhamdulillah usahane dadi dedonga maning jekang anak kita pada pinter bisa baca Al-Qur'an pada gelem mondok. Alhamdulillah jekang anak kita pada gelem angkat ning pondok. Akhire kula pengen kaulane apa? Kaulane kula je pengen ngundang sampian akhirnya kulane dugi alhamdulillah kin wis lubar kaule kesaksen wong kene kabeh ya saksen iki yakin kaule tuan rumah pengen ngundang kulane wis teka alhamdulillah dadi lubar kaule jareng basane sekar kentir yen kentar kagawa angin yen kentir kagawaning banyu podak lukar srengenge gimewang kulon babar luar pragat kaul makin iya ya yang kau durung pragat torakin ki dadi iya kana budo wa iya kana stain ihdinas siratal ladzina an'amta
alaihim. Jadi siapa yang harus kita ikuti? Kita ikuti ajarane para sepuh kula lan panjenengan sami. Jadi wis melua ning kiai sing wis lawas dadi kiyaine. Aja meluan ning kiai anyar, ruwet. Ruwet kafir sesat. Tajuk beli duwe santri beli gablek rewele beda di bocah kuno. Ayo enggak luwong diajaki debat kabeh. Apa aja kiai NU ora gelem dapat. Ya kapan debate? Ngesuk ngimami subuh, peragat subuh bocah pada ngaji. Untuk subuh jam 9:30 jam iya ibu-ibu teka. Ya, peragat duhur sembahyang jamaah. Terus santri madrasah wis pada teka. Sampai tekang asar, peragat asar bocah ngaji teka maning sampai maghrib sampai ba'da isya. Entos isya mangkat ngaji maning kapan debate? Hari kan kenapa debat baik yang tajuk beli gablek santri beli duwe laka pegawian yang debati wong ngene makane melune ning kiai sing wis lawas kiai anyar boro-boro muruk ya kan masih apa dia masih memamerkan dirinya saya ustad gitu loh supaya diakui jare bahasa kerene mah apa kan arane pencitraan. Jadi sing arane pencitraan kudu calon bupati, dudu calon gubernur bae, calon kiai gak pencitraan awal mah. Sarunge melipit, sorbane beli ucul-ucul, kupluke jeblos, kebaka dodok bismillahirrahmanirrahim. Kaget astagfirullahaladzim. Maning-maning masya Allah. Wah cangkem memang islami banget gitu loh. Lihat apa? Dalam rangka pencitraan gue ustad gitu loh. Lah esok bae bakal kiai sing anyar sing lawas makonon beli. Oh, rasorban ki yang nggoyo dinggo beli ki yang babantu klampre bagus. Ya nah, ya karena wis lawas dadi kiai ning kene. Nya kongkon donga ya nyantai be mangga cek kiai donga ya bisa Allahumma sholli ala sayyidina. Wis ora ndeleng tumpeng arep gedhe arep cilik semono donga. Mbak sing anyaran dilirik dikit tumpenge gede, dawa berarti donga kene. Lah ya iya mbak kiai sing lawas itu nggak ya wis biasa pak sok sing anyaran nembe tadi ustad mangga cetak donga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ada sampai pokol donga terdonga nelung bengi mayit setengah jam beli perangkat diwacani kabeh donga selawat diwacakan zul urus akasa donga udan diwaca coba. Ini supaya apa? Supaya lu pada tahu gue ustad gitu loh. Gue banyak hafal doa. Iya. Ya korbannya kan jamaah. Mau nih aminnya semangat amin. Amin yang setengah jam ngemples wis-winen. Ar protes ora wani. Iya raya. Paling sasarannya sing ngiringan jamaah ngiringan tongi amin hantuk bae amin nang wis pegel dhewe kene nih ya paling sing wani protes sing talilan yang jaba ngurus donga ora prakat-prakat njaba menjerit amin Masya Allah masyaallah amin walah masih durung mari-mari suwesane we amin we adur jabure suto donga suwen-wen mani. Lah ya iya. Jadi siapa yang kita ikuti? Ikuti orang-orang yang sudah mendapat nikmatnya Allah Subhanahu. Ikuti orang-orang yang sudah jelas kekiaiannya. Jadi bakal mondok delengen sing jelas-jelas. Ya kan yakin anak putune ning babakan. Ya wis jelas pondok paling tua. Ya kan mau maning wilayah Kempek, engko maning ana wilayah Tegal, Gubuk, mene ning Subange ning Kiai Uspuri. Itu jelas. Aja dianjingaken ning pondok ora jelas-jelas to. Udah ya iya wis babakan wis langka. Ya karena bulane dewek babakan siapa tahu bang sebulan. Nah, badeg kita mau wae. Ini tek racaki kabeh pondok ning Cirebon kuning ning Kempek seminggu babakan sebulan. Ngapa aja Kang balik minggat sirang mah. Oh, sing paling lucu ya ning Kempek sing ngateraken masih ning pondok reang wis tekang omah. Nah, akhirnya wong tua, Pak. Wong tua beli kena di bobodo ya saya nang di jalan-jalan. Menteri Sunda saya be numpak saturu.
ditumpakakan Sapurwo mondok ke pujare poret yang Ponorogo. Minggat ya minggate priwen jagat ador werus ora. Ya dadi haus karena kaduan ya ora bisa minggat. Jadi haus alhamdulillah sampai tekang 6 tahun ning kana kula. Kaya ngendi aja kang ning Gontor Ponorogo 6 tahun. Ya kenapa? Ya aku setengah dibuang sundrang makin. Tapi ya ternyata wong tua aku dudu lagi buang, ternyata lagi didik anaknya. Kenapa? Ya karena bakal jare bapaknya kita mah. Apa? Ya kader sekian dipisah, engkau kepisahan karo anak kita. Jadi aja melang-melang dari latihan pisahan sing ngawit sekian. Karena engkau bakal gede kemang segala mamak ngembul bakal wis duwe rabi memisah maning. Jadi latihan beda sing ngawit sekian. Iya, dilatih untuk berpisah karena sekarang manusia beli bakal selawase bebarengan pasti bakal terpisah. Rumusnya ditinggalakan atau ninggalakan kan sampean ora ditinggalakan tapi kan ninggalakan. Bapakku ninggalakan kita ya wis kader rumusnya makono. Bakal beli ditinggalakan ya ninggalakan. Bakal beli kancing mati ya riang sing mati. Iya beli makono kok. Iya makanya makan. Kadang-kadang sira mah beli eman ning anak jadi pondokakan sing ora eman ku sing dikentit-kentit bae. Saja ado aja sekolah ku ning kene-kenean bae akhirnya melu ning geng motor beli. Ya Pak, tenang sing ning pondok mah. Kita tempo adem ku tempo sing bungsu ning pondok, Pak. Waduh gruduk anu cek kang ribet los kader lakan akreang. Adem beli wetenge. Geruduk maning bocah keributan geng motor kang sampean ngelaraki siapa anaknya kita sing dirada gede kan ning tajuk sing cilike masih ning pondok sasa beli sing sasa sampean sing anaknya ning kene menti kana bocah ka geruduk ribut maning ketemu tekang polsek wi bocah iya dadi wong tua sing ora eman ning bocah iku ya sing didakemi bae ning umat. Duh kenapa? Ya jadi pondok aja kang deleng mangan je. Ya Allah, mangan itu pendidikan. Nalikane kula lan panjenengan sami dididik sing awit cilik dadi wong sugih, begitu melarat gede stres. Tapi begitu dididik sing awit cilik dengan ketidakenakan, blenak bae uripe, begitu tua melarat santai, wis sing awit cilik kader geryang. Stres beli. Makanya ning pondok itu dididik mangan nggak perlu mewah karena mangan enak aja mangan sing paling enak ku bakal lagi ngeli jelas dorong mangan sing paling enak ya apa mangan sing lagi ngeli bakal orang ngeli serok lawan apa camplang tapi bakal tengah yang wengi ngeli ana segak karo uyah jadi beli enak beli sakane bakal mangan gua yang ngeli bakal beli ngeli aja mangan sampean membulatiane sing ngendi udah bakal wilayah kene Sidajaya apa menih kini blok apa kini hah Bondan iya kan apa latihannya sing wong tua bakal esok anak putu Bondan oli beli mangan ning wong tua oli beli bloli kongkon apa? Hui, kongkon apa? Sedawu, bener, bener. Serok ilmu sing endi esuk sarapan. Itu ilmunya manusia-manusia bodoh dalam kehidupan modern. Jadi ini akeh penyakit kenapa? Karena esuk mangan. Kenapa Jakan? Bakal mulai jam 6 esuk sampai tekan jam setengah 10. Mesin weteng ki lagi bekerja kanggo nguras diampeli maning ya sing wingine beli kekuras makanya esuk bloli mangan stop kok mangane mulai jam 10 oke kita ngomong kayak kenen di sengiti ning sing dagang sarapan kono ya saya bicara ini dalam dunia kesehatan sok takon dunia kesehatan esuk bagusnya sarapan apa ya bagusnya ya aja sarapan karena weteng lagi ngolah diolah ya panganan sing awit wingi digiling waktu kuwen makanya sok titeni bakal mulai jam 8 jam 9 nglikik weteng
Sok titeni. Kenapa? Karena ning kene iki lagi kerja digiling. Iku lagi giling dijejeli maning berarti kegiling beli sing maune. Beli dana nyaran. Kegiling man ke akhire ngembek-ngempek. Semua racun tidak terkuras. Makanya wong bengen kongkon sedawu. Bari apa? Bari bersih ususe. Karena apa? Karena baka usus wis kotor, ake plake, ake apa nih? Apa yang terjadi? Asam lambung akan naik. Karena apa? Karena pembusukan yang ada di dalam usus itu mengakibatkan zat asam naik. Begitu zat asam naik, nganteme urat endas akhirnya puyeng, migrain, larandas, apa maning utang bangi ake tambah blenger. Jelas? Lah ya iya ya wong tua kita ki hebat. Esok bloli mangan sedawu. Ngilmu sing ngendi esuk-esuk memangan. Panganane ya panganan sing bagus ya panganan sing bagus, panganan oli gawene dhewe. Bareng kitane wis beli doyan ning panganane dhewe, mangane Indomie, sosis. Ya. Ya kongkon jebli kaken penyakit urip kaya konon. Lah ya iya banyu inung be wis langka sing duwe sumur dhewe, nggodhog dhewe, tukune botolan. Ada yang menjamin ini semuanya. Namun sengite wong sing duwe pabrik pengen wateni wong Indonesia kare cur be racune modar kabeh. Lah ya iya kan kita enggak ada. Sing mangan lemah banyune ndek oli tuku kabeh. Maka wong bengen beras khusus kanggo bedak ning omah. Kita ya ora dadak bae ning warung pedaringan beli gablek. Aja borokan dan nyuguh pedaringan yang pedaringane belangka. Iya. Lah ya iya, kongkon penyakit beli ngumpul priyen makane siratal mustaqim itu siratal ladzina an'amta alaihim, yang kita ikuti adalah orang yang sudah mendapat nikmatnya Allah Subhanahu ghairil maghdub, aja meluan wong sing oli bendune Gusti Allah sing islami aneh-aneh. Nah, ya iya begitu Syawal raya dina Rebo ora kun mangulu dina Juma doli telepon sih sing Gusti Allah. Iya ora kan ya? Iya yakin kan salah satu tanda-tanda al-maghdub alaihim. Wong sing dibendoni ning Gusti Allah, karena Islamnya wis mulai nyelenek. Nah, nama ning Islam adol kaplingan suarga yo, siapa aja sing pengen gawe kapling ning suarga 2,5 meter kaplingnya. Mong sendrang 2,5 meter mah, supak sundang. Pengen sing rada lega golongan hektar. Ya larang arep beli ya riya Mas. Tak berbeda bae wong kaya konon. Ning suarga di kapling-kapling ndek bapak tua nira apa sungkanane. Nah, di sana Wak sing dagangan kaplingan suarga. Iya. Lah ya iya. Jadi ikuti orang yang sudah mendapat nikmatnya Allah Subhanahu wa taala, aja melu ning wong sing oli bentune Gusti waladhdallin, dan jangan juga mengikuti orang-orang yang sesat dan menyesatkan. Siapa aja kan ya kan sing ngaku-ngaku dadi nabi kan. Rombongane Musodek, iya kan wong Bogor nabine nerimane ning Gunung Putri mbu apa sun wakyune. Iya golongane Musodek, Lia Eden, kinana nyara-nyara nabi arane Tukimin. Allah masa iya yang duwe nabi arane Tukimin cang. Wis enak nabine kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, nabi akhire zaman sing jelas ya kan, jelas mukjizate, jelas keampuane siapa Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya katut dados golongan umatipun kang bakal angsal syafaatipun dunya sampai tekang akhirat. Makanya sawise ihdinas siratal mustaqim ning kono dijawab siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
bakawis amin ku pragat. Ya ora ya. Iya kan wis amin juga kok berarti pragat. Alhamdulillah ya kan sesurat pragat kini. Ghairil maghdubi alaihim walad. Nah, ini sore-sore apa sing marawisan mbek kukut. Kita maning dhewe kan ora ya. Sekon mas sampean arep omong terus-terus beli-beli ya sing penting kaule wis lubar ki. Pak ora ya. Alhamdulillah kon mas sampean arep omong terus harapan beli kita marepen wisan dados monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la takhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qaulan min rabbir rahim wa amtazil yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, dengan ditutupnya doa maka berakhirlah acara tersebut. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.